Ya, nyanyi. Nyanyi nopo? Lagunya, tembangnya. Itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Oh nggih. Ayo. Tutaran minggu. Damel bawa lah njaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ngono. Yang pakai musik belum ada. Oh iya, musiknya belum ada. Ya. Mas Yogi kon keyboard coba. Keyboard goib. Damel bawa apa mboten ini? Adik Mirza. Di Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, agem bawa. Berarti ngagem bawa mawon Mas. Nggih, monggo. Pelok nang Cakadi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora gelo Sapa sing ora gelo kuwi lho. Wah, iki moget. Iya to jane ora Kurang ajar. kabeh kaget iki. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo. nggonku nunggu Ayo joget-geti lho. srengenge nganti lingsir ngajak aning kowe ra teko Iya to jane iki. ndak melorot tuh Mbak. Lah apa dimlorong wong ditali. Ayo sing digoceli tutuk kuwi. Piye to jane? Lah piye? Ya masa tak warai. Masa aku sing gocekne. Yen kepada mesti tak jiwa pipimu. Kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki Lah apa ya to? malah dilaki piye to? Wes swaleh Mas. Oh. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Lali janjine semono gelagatmu kang nyupri ya sampun langgam ya, lanjut langgamnya ya Mas. Nggih. Apa arep ora sisik? Jalan Apa arep ora sisik ora lanjut iki? Enggak. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu
Mirsa Dadi. Yo. Awas, awas. Hati-hati loh, kok jelengok ya gitu. Ya, luar biasa. Terima kasih adik Mirsa ya. Pangestunipun. Suaranya apa ya? Dalang. Bisa dalang ya. Mas Willy juga bagus loh suaranya. Oh, Allah. Wayangnya juga bagus. Enggak su gede ki golek di. Engko blakone ra sedeng we. Nggih, matur Nggih, nuwun. nggih sami-sami Mas Willy. Nggih. Iki malah dadi iso munyer. Nggih. Parep nembang neh ta? Sampun. Wah. Sudah. Nggih. Nggih. Oke, terima kasih adik Terima kasih. Mirza. Nggih, sami-sami. Doa terbaik ya. Walaupun Nggih. ini dalang perdana ya. Nggih. Semoga lancar terus. Amin. Sering-sering latihan lagi ya. Amin. Kita berdua ya. Di Nggih. rumah kita latihan terus ya. Nggih. Wah, tenang Terima kok turu kasih wi. juga. Dalam Kok turu ora latihan. Latihan terima sih kasih semangat. juga sama Nggih. ayah sama mama ya, Dek ya. Nggih. Sudah membimbing kita. Nggih. Ya kan? Terima kasih. Nggih. Sudah selesai. Sampun. Oke. Nggih. Terus suwun. Sudah sami-sami. Nggih, matur Mbah Ngun, Mbak Lita. Nggih. Nggih. Napa badhe Dalam Bang malih? lho kula manut mawon. Lho nika terus sing Niki ninggih. tasik nutut napa? Oh, Tasik dagu monggo napa? nutut mawon Mas Ahmed. Nika mbok cobi ditakleti napa wonten ingkang badhe nyuwun lagu ngoten lho, Mbak. Oh nggih. Nggih, pripun iki menawi wonten ingkang request tembang lagu Ninggal Katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal Katresnan nggih. Kangen ati yo nggih, setunggal-setunggal nggih. Ninggal Katresnan mboten napa-napa Mas Oh, dalam. mboten napa-napa kok. Oh nggih. Monggo Mas. Tahun nonton
Saya sepuh, saya jojis gitu. Loh, tasih eksis ini. Nah, nggih, tasih eksis. Wah, niku lek kersa mbeksa kala Allah, anu aturi ngremong sekalian masakane. Lho nek apa mboten sanjang. Wah. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, Dimas. ujung dalu. Ya. Pripun kabare? Alhamdulillah. Pripun Bu kabaripun? Alhamdulillah niki sami sehat. Alhamdulillah. Kula nggih sehat, kantonge sangu sing mboten sehat. Sami mawon niki nggih. Nggih. Nggih Mas Yogi. Niki nganu ditulung agungne nggih. Nggih, napa? Tembange Sri Uning. Oh nggih, Sri Uning Rakatokan. Yes, penak-penakan ngene lho. Rok. Yo.
leren to. Leren linggih. Mana yang dalam? Leren nggih linggih. Loh, leren kalunggo ya ora ngemas. Lah pripun? Leren dilungomber semelaine. Oh, ngoten. Kok kinten lek leren terus turu. Terus nene witrat moya. Eta peneng sanadyan wakasira Wadya warangka dalem Rekyanapati Udawa kasambet pisuhanipun para mantri bupati nayakaning praja amber ramblabar panyayah samudra tanpa tepi maneka busananing para wadya tinon kadi pandraing puspita mangono rih wusing samekta sang nata arsa medhar sabda dadi mangkono pangodas maraning ndra ingkang dereng kababaring lisan
tinon ning pasewakan busana maneka warna Puswitek udyana miang banjarah sarwara Prabanyo kang sumirat nyaring teca kaliwaran leraki lat sisiring dadet wimbo kekontom rek inggih tiuping samirana mandra sabaran mangambar kongas Nebeki madyaning pasewakan tandya Nyuwun sukma jagat mangadya linuwih Kakang Pati Udawa Paewa kongsi ndadekke kaget ing pamikira marmane pisuwanira ingsun piji mangarsa saking ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira srumeksa prajaning ingsun Kakang Pati Udawa Hai non inggih awit mundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sumenging ing panjenenganing nata boten wonten ingkang anglirwakaken dawuh senadyan para kawula ugi tansah tuwuh ing boga astra nadyan tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari ayo non inggih sinuwun ya Pati Udawa ingsun nedha nrima dene sira widakda rumeksa prajaning ingsun lan bisa njunjung asma keprabaning ingsun pakaryan ingkang kaya mangkono lestarekna patih Kakang Pati Udawa. Hei non
Kejawi saking menika sawanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumengkeming pangabekti sinuwun. Ya Pati Udawa. Us ingsun tampa nanging tiba padha-padha. Kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa pisanira lan padha kanthi raharja Yai Setyaki. Nggih. Awit mundi pangestunipun Jenggowo Prabu lulus raharja biswanipun ingkang raingkar puruji boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika ingkang raing ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sandhawing pepada paduka Jenggowo Prabu Indrawati. Setyaki sira ngaturke pangabekti wus ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun. Astutine ingsun wae tampanana Setyaki. Ayo Nun. Sanget kapundi mugi dadosna jimat paripih. Putraning Sun Kulup Samba Wisnubrata kepara ngarsa piswanira Kulup Samba Pranaknon. Inggih Koko Prabu, kejawi saking menika piswanipun ingkang putrapun Samba ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sandhap pepadanipun Kanjeng Rama Prabu. Samba sira ngaturke pangabekti wis ingsun tampa akarya bombong tias ingsun. Pangestunipun Rama wae gage tampanana ya Ger Samba. Kawula nggih sanget anggen kula mundi Rama Prabu. Samba pancen iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba. Inggih Rama Prabu. Kepareng kang putrapun Samba lajeng cumadong dawuh wonten wigatos ingkang ingkang kados pundi ingkang putra sampun sumedya ninengaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu. Anjra ingkang puspita rum kasiring samira nomre Sekar Gadung Ngas Kadanyo Maweh raras ratnaning driya Samba ana tetumbungan anak anungan nindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ing pakarti. Samba pun Rama iki tinita dadi wong tuwa dasare yuswaku wis saya tambah. Mestine umpama ta srengenge mono bakale ya banjur ngliwang mangulon. Lan ora suwe maneh ning diparani mesti aku bakal manjing surup Sandyakala. Lumaku ning jagat pekteng bali marang alam baka. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal ngenyangi pisahing raga karo sukma. Ora mawas sing sugih, ora mawas sing mlarat. Ning sing kasungan derajat pangkat ora mawas sing bagus, sing ala kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro. Yaiku urip sadurunge mati lan urip sawuse mati.
Sing kaping pindho saiki ngrembug babakan negara Ndwarawati iki merga sing jeneng negara Sentosa mono yen to negara kono kebaking katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman mono bisa kagayuh yen to ratuning pangembating praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka kapti praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintahan kang resik lan wibawa, ngerti? Nggih, Rama. Nanging lajeng menapa keparingipun Rama Prabu? Ya mung umpama ing ngarepus ingsun ngendika yen wong urip mono ning diparane mesti lumaku ning jagat peteng bali marang alam baka lan umpamapun Rama wis ngancik tataran iku mestine ingkang kudu nglintir keprabon ingsun jumeneng nata ing Ndwarawati sapa meneh ya mung putraning Sun Samba. Sira ora kabotan to umpama nglintir keprabon ingsun. Inggih mestinipun ngaten Rama. Ingkang putra Samba boten badhe kawratan yen dados Ratu Ndwarawati. Kula sagah jumeneng nata ing negari Ndwarawati, Rama. Bagus, bagus. Pancen sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasan ana tembung taruna ngungkuli bapa. Merga pangajab ingsun lingsire keprabon ora wurung besuk ya mung sira. Ingkang ingsun dama-damalan ingsun kekudang lintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira. Sira kudu pinter, piguna lan kudu bisa ngedohi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawruh, nanging uga sugih igo lan partikel. Lire kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulina nanjakake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure anak ratu kudu tansah ngedohi marang piyala. Tegese anak ratu mono kudu sumingkir saha sakabehing maksiat. Nanging kena ngopo? Yen ingsun sawang kepinteranmu kuwi durung sepira, nanging jebul kasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa, rina wengi jeneng sira mun tansah rupian-rupian suka parisuka. Muda kasenengane raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngagungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung nguja ardaning nepsu. Apa dikira pun Rama ora prisa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama prisa kok? Kowe mung ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok ceraki. Pentin. Malah kepara gonta-ganti wanita. Ya apa ora? Ya ora? Nggih. Samba. Banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora ana piguna kanggo bebrayan. Samba, pun Rama ngendika akeh-akeh mangkin iki merga pun Rama tresna marang jeneng sira. Mula aja nganti ndadekke renggeting pamikirira, Samba. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngraketa nawang sesangka Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek maros ing sang Katri gumulung mangra empak Katri gumulung mangrempah ing madya Gurta gurureka kiri-kiri Gurta gurureka kiri-kiri gumregut makut mangajab Duh Rama Prabu jimat pepunden kula sareng kula midhanget kathah-kathah pangandikanipun Rama Prabu kados tinonjok braja lumit kula destun saestu ing atas kula menika putra nata Binathara nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegungaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu. Kula ngurmaosi bilih kula menika tasih adigang adigung adiguna. Kula nyuwun pangapunten Rama.
Syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani. Tegese lekas sira isih bisa didandani. Merga pun Rama iki mecut marang sira Samba. Sarudi nuruing akeh yen putra Dwarawati sing wis kondhang kajana priya. Ratu Satyaningrat titising Bathara Wisnu. Jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus Samba. Sewu anggir Samba menika wau kenging menapa kok ngertos-ngertos lajeng klepat kesah. Lho, leh musuhan linggone ngarep ki gatekke apa ram? Mirengke pengendikaning pun Kakang apa ora? Apa malah nglamun? Inggih. Kirang wijang rak turu ning. Nanti ana cewek lek ngematke serius. Jenengane ku ampun ngaten. Alah. Moyo glemak-glemi omong-omongan ro aku kok. Mulane. Inggih. Mulane sesuk meneh ki nek ning pasewakan ki gatekke. Nggih. Pikirane ora tekan kono-kono. Ora nglamun wae. Lha muni mau ayu banget e ngono ku. Nggih nyuwun pangapunten. Setyaki Udawa. Pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukani marang putramu Samba. Nanging niatku pancen nyeblak mecut dimen Samba kae ora mung sumendhe marang wong tuwa. Dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi. Karwana yen kalenggan iki Jawata bakal matedhakake kanugrahan wahyuning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya ngono kuwi mau. Dimen ginugah rasane. Mengkono. Nggih. Mila kok lajeng klepat kesah. Ya wis ben wae. Nadyan mengkono Setyaki lan Kakang Udawa. Aja ditegake putramu Samba. Awat-awatana bebasan adoh diceraki, cerak mbok doi. Sing baku tetep diulati karepe Samba. Arep piye? Syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan mahasing asampun tapa nggayuh wahyuning ratu. Bae non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Setyaki aja kaya bocah cilik sing praetno ati-ati Udawa. Jeneng sira uga awat-awatana putramu Samba babar pisan bodholna pasewakan. Ingsun nedya kondur kedaton. Non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa surti ati-ati aja ninggal prayoga purna gatining parangkilan. Sanata arsa kundur kedaton jelok saking dampar kinapit gambaran gading kadharekaken sangganing para banjati tanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandura tindaknya Sri Naranata lamun katiron kaya tansah sesanti kamulyane.